Di, tak takoni. Tujuan uripmu apa? Siji lek sebenarnya tujuan uripku. Kok ditakoni anu to? Tujuan uripku ki mung siji sebenarnya. Apa? Piye carane menikmati dunia iki? Oh, salah kowe berarti. Wis ana kata-katane urip ming mampir ngombe, berarti tujuan uripmu ki ngising kudune. Lah kok iso? Ayo kan ngombe memperlancar ngising. Ya wis ya Oh, pokoknya, makokan kata-kata. Jelas. Jelas Kerja golek duit. kerja golek duit. Heeh. Duit gitu ku mangan. Heeh. Mangan dombeni. Heeh. Terus ngising. Ngising. Nah, itu puncak kenikmatannya minang ngising ki mau. Oh, puncak kenikmatane nang ngising. Iya. Kowe madang terus ra ngising. Nah, loro. Heeh, iya. Tapi ngising ora madang ya loro. Berarti Ya wis ya bener.